Mongso pacoban dening Widya babai Leksana. Iki jamane tambah saya ora karuan. Critane Simbah rikala jamane ya ora karuan. Ngendikane Simbah urip kuwi pancen kebak pacoban. Nggih leres, Mbah. Sakniki kathah tiyang ingkang pesbukan. Kathah ingkang kapusan klendren lali sakabehe kuwajiban. Iki jamane tambah saya ora karuan. Podong lali tatanan ninggalke paugeran podor gejekan. Ngaku bener nyalah kelian, sing kliru digugu, sing bener jamane tambah saya ora karuan. Simbah isih ngeyel, iki jamane pacoban. Kudu diadepi kanthi tetenging ati. Kanthi laku sing permati. Pancen bener Simbah, permati yo Janaka. Suka laku poso lan topo, entuk-entukane boyong putri lan wanita. Pancen bocah saiki angel dituturi.